Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun Tugina Abu Afifah. Kanthi ira-irahan Demit Kali Serang. Lega atiku uwal saka krangkenge dosenku. Aku wis sida ngrampungake presentasi mata kuliah kolokium. Mata kuliah iku sing ndadekake masa studiku mulur. Kudune yen rancak 4 taun utawa 5 taun kuliahku wis kelar. Iki nganti semester 14 durung bisa rampung. Iya jalaran dosenku sing njengkelake. Wis dikangseni ora rawuh. Dipurugi ning daleme perumahan deresan ora dibukake lawang. Ditelepon bola-bali, ora diangkat. Ya wis, kabeh wis kelakon. Saiki wis kelar. Bijine wis dipasrahake ana ruang kemahasiswaan. Nganti petugase nggumun. Lah kok sing nggawa lembar biji mahasiswa? Rak kudune sing nyerahke dosene. Aku nerangake menawa dosene selak duwe acara. Mula bijine dititipake aku. Kanthi rasa sing enting, aku mlaku menyang Jalan Gejayan, nyegat bis kota jalur 13 sing bakal nggawa aku menyang terminal Umbul Harjo. Udakara 10 menit anggonku ngadeg. Bise teka sekolor. Katon penumpange ora patiya kebak. Aku enggal-enggal munggah, golek papan lungguh mburi lawang ngarep cedhak jendela. Ndeleng mengarep. Jebul wis jam 14.40. Kondekture dumadakan wis ning ngarepku kanthi celathu. Ongkos-ongkos. Sawise mbayar ongkos bis, aku nuli merem kebak esem jalaran wis bisa ngrampungake sumber perkara sing suwe ora rampung-rampung. Wetara 3 taunan. Mak teratap. Jebul bis wis mlebu terminal. Krungu pambengoke kondektur sing menehi opo-opo. Yang terminal turun, yang terminal turun. Aku agi-agi melu medun bebarengan penumpang liyane. Kanthi gegancangan aku pindah neng papan wetan. Papane bis antar kota parkir. Aku milang-miling goleki bis Mataram sing bakal nggawa aku tekan omah. Wis jam 15.10. Kudune bise wis ana. Malah wis kepara siap-siap mangkat. Nanging aku ora nemokake. Aku banjur mlebu musala saperlu nindakake salat asar. Sawise salat, aku mbaleni goleki bis mau. Lah dalah, jebul ana ing kadohan katon bis Mataram wis metu saka terminal. Liwat lawang wetan, kamangka aku nang iring kulon. Mesti ora bakal bisa ngoyak. Dumadakan aku kelingan yen ing pager terminal sisih kulon ana bolongan sing bisa kanggo ndelusup. Tanpa mbuang wektu aku agi-agi ngingkrik tumuju marang tembok sing growong mau. Saperlu nrabas tekan dalan gedhe sakidul terminal. Kanthi ngati-ati aku mlaku miring mlipir
ing pinggir kalen sing kebak tanduran Kolonjono. Watara 20 meteran mlipir, aku kaget merga krungu swara sempritan. Prit! Aku noleh memburi. Jebul mburiku kuwi kantor polisi, Polsek Umbul Harjo. Selamat siang, Mas. Ngono kandhane Pak Polisi sing nembe wae nyemprit aku. Selamat siang, Pak. Jawabku kanthi semu ndredeg. Aku banjur ditelesih saka ngendi, arep nanti, apa perlune kok dadak liwat pinggir kalen. Aku jawab, yen arep ngoyak bis jurusan Wates. Pak Polisi ora ngidini, merga kuwi pancen dudu dalan umum. Apa maneh ing dalan kidul terminal bis ana plang tanda S dicoret. Sing werdine kendaraan ora oleh mandeg ngunggahake lan ngedunake penumpang. Aku didhawuhi balik mlebu menyang terminal. Ya ing wektu kuwi aku weruh bis Mataram liwat ing sebrang kalen. Ing panyawangku kabeh penumpange katon ndelengake aku kanthi esem ngece. Sanalika awakku krasa lemes, aku mung bisa ngulu idu sing ujug-ujug krasa pahit nyetak. Tekan jero terminal, aku golek lungguhan. Aku njujuk musola maneh, ya mung pengin ngaso. Merga krasa kesel dadakan. Balungku rasane kaya dilolosi. Sirahku mubeng ora leren-leren. Apa maneh pancen aku lagi poso. Dadi yo pantes yen krasa ngelak-ngelih tur bar disemprit polisi. Aku lungguh ing pojokan, sinambi ngawasake menawa bis Mataram jam mburine mlebu terminal. Meh sak jam aku ndepis, durung ana bis Mataram teka. Aku banjur metu saka musola, lungguh ing bangku terminal, nunggu meneh. Wis karo tengah jam kok durung jedul. Kamangka iki wis jam 16.25. Kudune bis Mataram mburine wis teka. Mau-mau lan nggawa aku menyang Pengasih. Sidane aku golek bis jurusan Wates sing ora liwat Pengasih. Mengko saka Wates golek nunutan bis murni apa Tirtomulya sing balik kandang. Ora suwe bis teka. Aku nuli munggah, banjur lungguh ing ngarep dhewe cerak sopir. Rasaku sing mau awan lega merga wis rampung presentasi. Saiki malih kuciwa merga kepancal bis. Aku ngrundel ing jero ati. Kok yo dadak ketinggal to yo? Aku pengin turu sakleran. Nanging mripat ora gelem merem. Apa maneh wetengku krasa mlilit, krucuk-krucuk suarane. Lah kok tekan Sentolo ndadak metu keringet adem ing awakku. Klambiku krasa anyes, keringet dleweran ing sakujur badan. Kabeh mau dak ampet, wong sedhela maneh tekan prapatan Karangnangka. Pas kondektur njaluk duit ongkos, dheweke celathu. Sakit yo, Mas? Kok pucet? Aku mung mesem kecut kaya jeruk pecel. Satekane prapatan Karangnangka, aku enggal mudhun saka bis. Kanthi ndredeg, aku mlebu ing warung, pesen jeruk manis lan soto ayam. Ora suwe jeruk manise teka, langsung dak udeg lan dak ombe. Rasane beda karo pesenanku.
Ketute ora karuan, nanging ora dak rewes. Jeruk kecut dak legeg, entek separo. Pas kuwi aku krungu suarane adzan maghrib. Batinku ngucap, Alhamdulillah. Banjur sotone teka. Sotone uga enggal-enggal dak entekake nganti gusis. Rasa mlilit, keroncongan lan lemes sanalika ilang. Aku banjur salat maghrib ing Masjid Maswa Wates. Sawise kuwi aku mlaku tekan kidul stasiun Wates. Ing kono biasane ana bis murni utawa tirta sing mulih balik kandhang lewat ngarep omahku. Bis murni kandange ana Nanggulan, dene bis tirta kandange ana Serang. Para sopir biasane padha medang lan macet neng warung kono sadurunge balik kandhang. Aku tenguk-tenguk ing pal pinggir dalan. Alhamdulillah, ora suwe bis murni teka arep balik kandhang ing Nanggulan. Bis parkir sangarepe stasiun Wates. "Nderek nggih, Mas?" ngono kandhaku. "Ya, tak jajan sik ya," celatune sopir. "Nggih, monggo." Ngono wangsulanku. Para sopir wis apal marang aku, jalaran wis ping bola-bali numpang menawa aku bali kuliah kepengen. Aku enggal munggah lan lungguh ing samburine sopir. Pak sopir lan kernet mudhun padha jajan karo udut-udutan. Swara guyonane kadang mecah sepining swasana. Kebul mumbul ing antarane ambuning kopi lan gorengan gedang lan mendoan kang nggegalak irung. Sawise sawetara wektu Pak sopir lan kenek banjur munggah bis. Bar kuwi bis nuli alon-alon mangkat. Tekan Watulunyu ana penumpang wadon nyegat cacah 5. Wadon mau padha nyegat saka sangisore wit dhuwit sing rembuyung sandhuwure protelon dalan. Keklamben sarwa putih. Wong 5 bareng ngawe-awe ngacungake tangane. Bis ngrindhikake lakune kanthi ngerem. Sawise para wadon mau munggah, bis nuli mlaku terus mengalor. Para wadon nuli padha nata lungguhe. Sing loro lungguh ngarep cedhak sopir. Sing loro neng mburi cedhak kenek. Sing sijine isih ngadeg. Ngematake aku, kaya-kaya kepengin lungguh ning panggonanku. Aku rumangsa ora kepenak, banjur pindah ning mburi lawang, cedhak dalan mudhun. Wong wadon kuwi lungguh ing mburi sopir, noleh aku kanthi esem sing manis. Atiku dumadakan teratapan. Ujug-ujug bis mambu wangi sing kanggoku ora baen-baen. Wangine kaya kembang mlathi, ananging kok semune ora ngepenake. Sangsaya suwe wangine nyegrak irung. Aku rumangsa enek kaya arep mutah. Lah kok suwe-suwe ambune malih dadi bacin, kaya ambune sato kewan sing mati ing banyu. Wetengku sanalika mulek-mulek. Dumadakan ing ngarep rada adoh, aku kok kaya weruh simbok ing ngisor lampu kulon prapatan tan gedhong. Simbok jarikan kawung, ngagem klambi abang ngawi-awi marang aku. Dak ucek-ucek mripatku, ora percaya, jebul malah sangsaya cetha. Simbok katon mantuk-mantuk neng ngarepe KUD, negesake yen aku enggal kumudu mudhun.
Ing wektu kuwi wong wadon sing lungguh ana mburi sopir ndelengake aku. Aku kaget. Praupan sing maune ayu dadi ngegirisi. Siunge dadi dawa. Cemlorot kena lampu bis. Mripate katon abang branang kaya latu mangalat-alat. Ilate malih dawa. Cawang loro kaya ilat ula. Gondo amis bacin sangsaya sumentuk ning irungku. Wetengku mundhak mulek-mulek lan kumudu-mudu mutah. Sirahku pet-petan. Aku kemropok, enggal-enggal bengok kanthi swara. Kiri Mas. Bis ngerem dadakan. Aku mencolot medun pas ing prapatan tan gedhong. Nuwun nggih Mas. Ngono pambengokku. Bis banjur nerusake lakune. Aku sanalika kaget. Ambu amis sing ora sabaen-baene mau ilang. Wetengku sing mulek-mulek uga wis ora krasa maneh. Sirahku yo enting tanpa mumet babar blas. Ana candhake. Karipta dening Tugina Abu Afifah. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Tanggal gangsal 11 Agustus 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.